Matur sembah nuwun wekdalipun Bapak mboten krencangi kula wonten mriki. Nggih, pun antawis 8 bulan lebih mboten pinanggih. Oh iki, mriki sami kangen. Nggih. Sami kangen kali Kula jenengan. nggih kangen. Sing kangen iki apa to jane? Napa? Lelenggut-lenggut. Lah. Nggih, niki ngaturaken lajeng dalu kagem sedaya sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nungu dereng nembang pun nuni to kula ngeten pangke pekewu. Ya wis. Sing iki sik anu. Bunga tengah semua niki dobel Pak nggih. Urung nyanyi wis nyawer. Ndahne oleh wis nyanyi. Joget kudu joget. Iya. Iki tasih duit tok. Tasih duit to. Masyaallah. Iya. Oke mau tak kabari. Oh iya aku tak nggawa tas sing gedhi sine duit. Nah niku. Nah niki Duitnya nyambak nggih niku. oh nggih, mesti. Sana duit lanang, Mbak. Nggih, matur sembah nuwun kagem ingkang sami rawuh wonten dalu menika paring ares. Menika ingkang sampun rawuh, menika wonten Bu Dwi. Beduwi. Nggih, garwanipun Pak Agus. Nggih. Itu mantan kepala desa. Oh nggih. Menika wonten Bu Bing. Bupi. Nggih, garwanipun Pak Rumijo. Pak Rumijo bapake Mas Reli. Sekali. Ya ulana nika mungker ana isin ale bapake. Isin. Oh ngaten nggih. Oh, nggih, niku. Ora usah isin Mas, biasane Ora usah isin. isin. Oh iya. Ya apa biasane ya. Lah lintu-lintu menika wonten Mbah Mulyono, Pak Dawam, Pak Haji Solekan, nggih wonten Pak Miran, dan ini Pak Dawam, Pak Haji Muntir, Pak Genrot, Pak. Lan lintu-lintu pun mboten kita sebutaken. Menika ngefan dumateng panjenengan. Oh, lah. Oh, Niki nuwun sewu kula wonten inggil nggih dadi radi dugani panjenengan ingkang lenggah. Nggih mangke wonten inggil saged. Tengandap Tengandap saged. Ngaten. Mangke luwes nggih mawon. Nggih. Dan Niki dipun pinangkani nggih pamundutanipun Bapak nggih Bapak Suwarni. Bapak Suwarni menika wonten ngelungi teng asmara kalian gelo mboten kersa nembang nyambak kalih kula Bapak monggo. Lagune loro kok. Amplope Kalih, kok wis Bapak. sithik men nggih sawerane. Ya mbok ditambahi. Niki pun dobel nyelawe niki. Niki ya Allah yo kok sing oranye ya. Oh mosok sing biru. Oh ya angko. Nggih. Iya. Monggo. Lungite asmara. Joget nang mriko bareng Pak nggih bareng lho Bapak. Sabrene kon ku nganti
Soyo suwe saya ora karuan najan mongkon sagadan aku sampeyan siramu Iya, terima kasih. Lungiting Asmoro. Menangkani pamundunan saking Pak Bapak Warni, Warni wonten sampun dipun ladosi. Nggih. Sawerane ngene sing Ngoten. Lungiting Asmoro tok sing gelo ora usah tambahi ku ya nyanyi meneh. Sanes kula lho Mak ingkang ngendikan nggih. Iya, iya. Nggih. Gelo rada kowe, oleh saiki dinyanyekne Mbak iku langsung kundur. Ngoten nggih. Iya. Berarti mangke mawon. Nggih, mangke mawon ben nyawer neh. Nggih. Oh, geloi gendinge gending antep kok. Oh, sawerane kudu ya Mentol, nggih. rada mentol iki lho. Rungono. Ya, terima kasih Pak Dikun, Pak RT, Pak Pendi, Pak Nur, Kolis, Pak Iwan, Pak Dawa.